Dumateng Sangya Pratamu sampun ngancing titi laksana. Wah yaning mangsa kala sang temanten samangke daya-daya badhe lumampah sungkem dumateng Rama lan Ibu. Sinambi hang miwiti sungkem utawi tondo bekti mring Rama lan Ibu. Sang temanten ayu retnaning Dyah Ririn Ratnasari maneges manungku utawi sembah pangabekti dumateng kang garwa kinasih mugia dados sarana sang temanten kekalih tansah pinayungan budi rahayu pikantuk palilah pikantuk ridho saking Gusti ingkang Maha Mirah. Sabibaripun sang temanten ayu sembah sungkem dumateng Kang Bagus utawi sang temanten kakung daya-daya sang temanten putri hang lolos duwung minangka laksitaning acara sang temanten badhe lumarep wonten ing sangajengipun pangkone Rama lan Ibu. Sinartan sinambi kanthi ungeling gegendingan. Giri suci prawita surya sasangka miwah hanila tanu ing arcapada mau pralampita adil pengadilaning prakara santosaning ati ingkang kadigunung kang suci weninging batin kadya weninging toya milih ing pamengku kang jembar kadi jembaring samudra padang pramriksa lir srengenge manisipun memba sumunar cahyaning rembulan dawah putusing lampah anut laguning angin sumilir ingkang adamel tentrem penganten kekalih tumuju pring bapa miwah ibu sastraning carita tresno hutan waspa mugia tantati hati nandang rasa pingahipun kinelut rerangkulan kukus gantung sinawang romolan ibu semane sengkang putra mung nyenyun pangak sami
kasesanti kridaning ati datan bisa bedah kuthaning pasti budidayane manungsa nura bisa duwa garis sing kuwasa Gusti ingkang kebak ing katresnan mugya nedahaken marga kang santosa hayu raharja jagro hangkara winangun sudira marjayeng wespi Wara kasub kuwasa sastraning jro weda muni Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti rahayu pring penganten kekalih adat guna tampa kaya minangka tandha pralambang mugia sang temanten kekalih menawi sok mangke sampun gebyur wonten ing madyaning pagesangan agung tansah kacekapan pangan sandang lan papan mugia anggenipun Sang Bagus Muhammad Samsudin anggenipun hangupa boga mangetan mangulon mangalor mangidul mugia tansah nyandung sekar cempaka mulya sawakul gedene satemah wimbuh hayu hayem hangayomi brayatipun sang temanten kekalih sampun angsul wonten ing sasana pelanggahan daya-daya dumateng ibu juru paes ingkang sampun nderekaken makarya matur geng panuwun risang temanten kekalih tansah maneges manung Broto meminta pangasaning Gusti ingkang Maha Nasa. Daya-daya sampun kaparingaken wujudipun dedaharan miwah unjukan. Dedaharan sang temanten ingkang winastan sekul bunar ingkang manca adi, manca warni. Minangka pelambang sang temanten sampun kuwagang manunggal cipta budi karsa lan karyanipun manunggal kadya curiga manggih warangka curiga lan yonine dedulangan ingkang sepisan dipun dherekaken kaliyan sang Diahayu temanten putri minangka sarwa lawuh ati antep minangka pralambang manteping nala manteping rasa manteping tekad sampun dados sawiji dedulangan ingkang angka kalih dipun dherekaken kaliyan kang garwa utawi pinanganten kakung handulang prameswari wujudipun dedulangan kanthi raos tresna tulus anggenipun dedulangan wujudipun dedaharan ngemot raos legi asin pait lan sumer minangka tandha menawi sang temanten kekalih sampun gebyur wonten ing madyaning pagesangan bebrayan agung tansah pikantuk reridu utawi pacoban ujian saking ngarsaning Gusti hananging sajatosipun sanes pacoban miwah reridu hanamung rasa tresnanipun Gusti tumrap para kawulanipun unjuan tirtawening ingkang nembe mijil saking dawegan wala nuninggih klapa muda ingkang nembe woh sepisan mugia sang temanten kekalih menawi sak mangke sampun dados keluarga ingkang lumampah wonten ing madyaning pagesangan agung tansah pikantuk penerus pikantuk momongan mugia tansah bisa mendem jero mikul dhuwur asmanipun tiyang sepuh menawi sang temanten pikantuk momongan ingkang mijil kakung mugia dados putra ingkang soleh menawi samangke sang temanten ginanjar momongan ingkang mijil wanudya mugia dados wanita ingkang wani ing tata dadya wanudya ingkang solehah kekudangan hasepuh muga-muga sang temanten anggenipun lelemban wonten ing madyaning pagesangan agung tansah pikantuk raharjo pikantuk rahayu saking ngarsaning Hyang Maha Nasa.
Dumateng sang yubra tamu sampun arso sang temanten ngayahi jejibahan adat Jawi ingkang tansah ngemot kautamen. Semonggo acara dipun hamiwiti kula ingkang dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.